Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala jamain wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ba'du. Al-mukarram penamatun para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula taatin asal fatwaipun, dumateng para sepuh bini sepuh jiswa tansah kula mulyakaken, wabil khusus dumateng ketua jamaah tahlil Bapak Haji Selamat ingkang kula hormati, dumateng perangkat dusun Banaran Bapak kami sepuh ingkang kula hormati, Bapak Jabat Tirto, Bapak RT, Bapak RW sedaya ingkang kula hormati, dumateng takmir masjid Bapak Haryono ingkang kula hormati, dumateng sesepuh Banaran Mbah Mustajib, Bapak Adi, Bapak Mariati ingkang kula hormati, lan sedayanipun jamaah tahlil yang ngelempak mriki majelis, muga-muga sedayanipun tasih dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun mukadimah kula nderek ngajeng mawon kersane mboten kedalon. Nggih. Yang pundi nggih ngawasi nika nggih. Yang pundi nggih Mas to. Belum berapa ngantuk dereng Pak niki? Dereng nggih. Oh, ketinggali wasane ora di ngantuk ya. Pun kedik mawon lek ngoten sarene pun dalu niki yen. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados sedayanipun kula panjenengan ten alam donya ngeten tasik gesang alam donya ngoten iki sing dipadosi mesti pengen bejo, mesti pengen bahagia, akhirnya selamat dunia selamat akhirat. Biar napa nggih Pak? Kula jenengan iki pengen bahagia napa pengen susah Pak? Bagian dunia tok napa bahagia akhirat? Oh dunia akhirat dunia tok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nyuplik sekedhik mawon dawe Syekh Nawawi Al-Bantani saking kitab Nahshaul Ibad. At-ta'idun nas, nek pengen menungso iku bungah, pengen bahagia, pengen seneng uripe sehingga bejo dunya bejo akhirat mongko nglakono telung perkara. Seminggu winane niku telung perkara nggih sing kanggo palanggeran emut-emut menungso niki telung perkara malih sing muga-muga menungso iso ngrasakno bahagia donya bahagia akhirat. Dereng ngantuk Pak nggih? Al awalu kang awal yaiku man utawi sapa-sapane wong lahu kaduwene manungsa mau iku qalbun alim, duweni ati, duweni qalbun manah sing alim. Sing alim ki pripun? Sing iso nrimo apa sing dadi kahanane Gusti Allah. Dadi nuwun sewu Pak, jenengan sakniki niki Pak nggih, jenengan nglakoni jamaah tahlil teng masjid ngeten niki, sak ngaos ngeten niki bungah napa seneng? Bungah karo seneng apa niki? Bungah nggih. Kok jenengan diparingati bungah karo Gusti Allah taala, jadi jenengan wis duwe rasa sifat alim. Sifat ngalim. Ngalim ki apa? Iso nglaksakno perintah agama, iso ninggal larangane agama. Ngaten iki syariah kon nambahi agamane supaya jejeg agamane, supaya lurus syariah, supaya sampurna ibadahe.
Siji diusakne duwe ati sing alim, sing alus, sing iso nrimo apa jadi takdire pangeran. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek pun ngoten niku sing kaping kalih, wasani utang kaping pindho iku wa badanus sabru, duwe badan sing ning duwe sifat sing sabru, sing sabar. Dadi nuwun sewu Pak nggih, sing nomor loro nek pengen duwe rasa bahagia, seneng bahagia, kudu duweni sifat jiwa, kalbu, ati sing duwe sifat sabar. Sabar niku sangene napa Pak nggih? Sang napa Pak Di? Duit, napa malah sabar? Napa Mas to? Pertanyaannya sabar niku sangune napa to? Ben iso sabar ku sangune napa? Napa Pak kamera? Napa Mas Dwi? Napa? Ngalimo. Dawe Qur'ane innallaha ma'as sabirin. Gusti Allah iku sartane wong sing gelem padha sabar. Nek jenengan duwe rasa sabar sangune setunggal yaiku Gusti Allah. Termasuk panjenengan yang mriki majelis ditakdir karo Gusti Allah, najan ngantuk, najan rada grimes ngene iki teko, berarti jenengan duwe rasa sabar. Najan wae mulane rada molor Pak nggih. Nggih. Dinteni suwe kedang mulai. Berarti jenengan tasik netep yang mriki majelis, berarti jenengan wis siji duwe rasa sifat sabar. Wong sabar niku sangone napa Pak? Gusti Allah. Aku ditakdir Gusti Allah susah ya sabar. Misale ditakdir seneng ya sabar. Ditakdir duit akeh ya sabar. Ditakdir bojone siji ya. Lah pun nambah malih. Oh siji kalbun sabrung, ati sing sabar, jiwane sing legowo sabar, iso nrimo takdire pangeran. Dalam segala hal sabar. Ditegesne malih sing kaping 3. Asal itu ke kaping 3 iku wa qanaatu disebut kene iki wa qanaatu qanaah bima fil yadin, yaiku iso nrimo takdire apa sing dadi keputusane Gusti Allah, iso kona iso nrimo takdire pangeran. Niki kadang serada angel Pak nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Siji sabar iso qanaah. Qanaah berarti ora sambat. Sakniki ngantuk mboten Pak? Misale kok ngantuk, tahlile kedawan, ngajine kedawan kok sambat, berarti atine urung sabar, atine urung qanaah. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa takdiri pangeran ditampa karo sifat sabar, atine lenggawa qanaah. Nate dilelek wong mboten, Pak? Nate dirasani wong mboten, Pak? Nate saged nrimo mboten, Pak? Saged, berarti jenengan qanaah. Nuwun sewu Pak, kok jenengan dirasani wong niku takdiri pangeran, berarti sing gawe ngrasani ya Gusti Allah supaya nguji imane panjenengan nggih saged. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sedaya ning alam donya niki Pak nggih, sedaya alam donya niku ten tertulis ten laful mahfud kabeh ning donya niku wis ditakdir karo Gusti Allah taala. Termasuk jenengan sak ngaos ten mriki majelis kuwi ditakdir karo Gusti Allah. Termasuk mati niku takdire Gusti Allah, pati takdire Gusti Allah, jodoh, rezeki niku takdire Gusti Allah. Pati niku takdire pangeran mboten, Pak? Pati saged disuwun mboten, Pak? Mboten saged nggih, tapi pati saged diundang.
Pati niku takdire pangeran mboten, Pak? Pati saged disuwun mboten, Pak? Mboten saged nggih. Tapi pati saged diundur mboten, Pak? Pak, wong mati niku saged diundur mboten, Pak? Mboten nggih. Penane to. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten cerita Pak niki. Enten cerita ten zamanin Nabi Allah Muhammad dan sahabat. Sahabat niki rawuh ning majelis Rasulullah. Begitu nang majelis Rasulullah mulai, sahabat si A mboten kula sebut kemawon. Si A niku dipersani Kanjeng Nabi kok oleh Kanjeng Nabi oleh wahyune Gusti Allah, oleh pengetahuan ke Gusti Allah lewat malaikat Jibril bahwa sahabat si A niku bagi dijabut nyawane. Malaikat Israel pun siap-siap. Berarti mungkin mundur pengajian pengawasan Nabi Allah kan Kanjeng Nabi si A niku bagi dijabut nyawane karo Gusti Allah. Malaikat Israel pun siap. Dadak si fulan niki Pak sahabat niki wangsul pengawasan pengajian niki ngerti bocah yatim. Bocah yatim niki nangis mergo wetenge luwe. Njelalah saeneke dhuwit, saeneke pangan sing digawa ke si fulan si B, si A niki, sahabat niki diwehno kabeh karo bocah yatim. Nalika niku bocah yatim langsung ndedonga. Bapak napa abah mugi-mugi panjenengan diparingi panjang umur sehat, muga-muga saged bejo monggo basa kula jeneng ngoten. Lah kok malaikat Israil niku munggah malih wonten ing langit, Pak. Laful mahfuz niku dihapus. Kudune bengi iki wonge mati ora sedekah ning bocah yatim sedekah jariah, mongko matine diundur. Percaya mboten, Pak? Termasuk as-shodaqu lidhalki balai, wong segelem sedekah iku iso jadi tolak balak, bahkan kematian niku Pak jenengan gelem sedekah iso diundur. Matine pasti tapi waktune iso dirubah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki ngoten balik malih kabeh iso nrimo takdire pangeran. Saiki jek susah sabar. Menawa tandurane dereng medal kena omo sabar. Iso nrimo pun sah ngresula Pak nggih. Aja ngresula. Kok jenengan ngresula niku tambah nrimpeti langkahe panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sepindah malih Pak, wong sabar niku sangone napa? Gusti Allah. Nek ben iso sabar berarti kudu nglaksakno perintah Gusti Allah. Pun ganep gangsal Pak salate nggih. Pun gangsal dereng Pak. Sampun nggih. Alhamdulillah. Monggo sareng-sareng mau sholawat tibil qulub. Muga-muga kanthi sholawat tibil qulub niku obat hati, sholat obat hati. Muga-muga sinandang gerandang diangkat penyakite. Sing rezekine sret diparingi lancar. Senajan sedaya keluarganya dan gerah diangkat penyakit barang para sedayanipun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa'afiyatil abdam niwasifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa alam alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekedik mawon Pak nggih. Pilih panjenengan mau sholawat tibil qulub Pak nggih. Yang lafat wasifaiha. Sifat niku penyembuh. Jenengan benggang telapak jari panjenengan Pak. Sing pundi sing ngrasake gerah misale sirahe ngelu dipekno sirahe. Kok dodone loro
kok dodone lorok kadhe penyakit jantung diplek ning dodone, kok penyakit rematik asam urat diplekno ning kaki ngantos terasa anget. Insyaallah lantaran salat Gusti Allah ngangkat penyakit panjenengan. Allahumma amin. Dados nuwun sewu dawuhe Imam Nawawi, ben bungah duwe bungah seneng bagian dunya akhirat siji duwe ati sing alim sing sareh iso nrimo takdire pangeran, sing nomor 2 duwe sifat sabar, sing nomor 3 kon nrimo orang ngeluh orang ngersul apa dadi takdire Gusti Allah. Saged Pak nggih belajar lawan Pak nggih. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Enten pertanyaan? Pun ngantuk Pak RT nggih. Sampun oke. Nggih pun sarene pun saya nggih sekecap semanten mawon mbok bilenten terus sapa kula betun jumanah panjenengan kula nyuwun ing samudra pangang sami. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.